Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwasela saning Gusti ingkang bababar kabagyan katentreman kaluhuran mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya saha kula waratine sagung kepati nuwun dumateng para alim ulama ingkang agung kula dherekaken sagung watwanipun. Para sesepuh pini sepuh ingkang dahat pinundi-pundi menawi dumateng sedaya kemawon warga RT 3 RW setunggal Dusun Singon Bugel Kecamatan Mayong Kabupaten Jepara sedaya mekaten ingkang tansah kinurmatan. Alhamdulillah titiari kalegan parkian dalu punika saged nyawiji wontenipun adicara tasakuran dinten kamardikan Republik Indonesia menuju ambal warsa ingkang kaping 87. Mugi tansah karahayun sedaya tansah pinaringan keselamatan kabagyan karaharjan ugi setya mituhu inggih menika NKRI harga mati ugi titiari kalenggahan pargian kula jumeneng wonten ing papan pargian kairing menika Den Mas Sarip wonten sanes sekedhik badhe mendaring adicara punika. Pilih titi karenggan punika wonten ing tlatah Singon Bugel wonten grup seni tradisi Barungan. Wonten sanes inggih menika Barungan Sugeng Budaya. Ingkang mijil saking tlatah Singon Bugel. Nggih Mas Arif nggih. Bapak tuwin ibu para lenggah kakung semowono putri kepareng ingkang titiki arenggal-enggan punika hangestreni bilih dalu punika wontenipun tetembungan Jawa nggih menika ngebyakaken utawi ngresmekaken nggih menika Barungan Sugeng Budaya. Barungan punapa Bapak tuwin ibu? Sugeng Budaya. Nah, sangunika panjenengan sami boten usah bingung, ora usah kakean mikir tanggane dhewe utawa ana ing papaning awak dhewe sono Barungan dhewe. Dadi ora usah nanggap ado-ado. Ngoten Mas Arif nggih. Mugi dadosaken seni budaya ingkang adiluhung etipeni mamardi mardawaning luhung budaya Jawa. Ampun ngantos nggih menika luntur babakan wonten ing nggih menika era globalisasi seni budaya Jawa aja nganti luntur awit wonten tetembungan yen ta wong Jawa aja lali Jawane. Bapak tuwin ibu titi hari kalengan punika kasuwun kanthi sanget angestri napa ingkang dados wigati nggih menika Sugeng Budaya titi hari kalengan punika atur pakurmatan sedaya kemawon wonten ing papan pahargyan punika para rawuh para lenggah minggahing sedaya kang menika borampe ingkang dipun asta Mas Arif ugi sesanti dumateng para sedaya kemawon para leluhur wonten ing tanah Jawi wabil khusus kakidan yang wonten ing tlatah Singon Bugel sedaya kemawon ingkang boten saged sinebat setunggal baka setunggal minggahing para rawuh kakung semowono putri dalu punika tinampi ing dinten nggih menika malem Selasa Pahing. Leres nggih Bapak nggih. Kanthi panjenengan ingkang hangestreni Sugeng Budaya dipun kebyakaken utawi dipun resmekaken. Amin Allahumma amin.
Kapurwakan kanthi piwasan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sugeng budaya tetap jaya. Mas Arif, ngene iki mratandakno wargane iki wonten jenengan iki do seneng ana Sugeng Budaya. Lho kenyataane lho iki mau ya to. Ora mung cah cilik-cilik ana receh, lho wong sing Nah wanitiane ya ora keri. Matur sembah nuwun sanget iki kalangan warga kula tansah nyengkuyung napa ing dados adicara punika ugi sedaya ken warga RT 3 RW setunggal sedaya mawon ingkang sampun kala wau wonten runtuting adicara. Ha iki nek wayah 17-an wis jamak lumrahe ana kegiatan macem. Sawetawis pikantuk cecala saking panitia sedaya kemawon saderengipun laksananing adicara badhe kalampahan. Sedaya panitia kuaturi jumeneng wonten ing papan pahargyan foto sinarengan barungan Sugeng Budaya. Semoga sedaya panitia kemawon. Bapak RT semoga iki sesepuh ana RT 3 lah monggo menawi kemawon Bapak RW rawuh suka sumanggaaken jumeneng wonten ing papan pahargyan. Ayo co barungane co. Semoga panitia geser saged ben ora abot sebelah ngono lho aku. Yang mriki gimana? Dibagi. Yo, Iya. Ngarep nek ra iso ndodok ya ora apa-apa nek ora kadek. Sangat kadoan. Wah, panitiane iki mah kekeselen nek dodok iki. Matur sembah nuwun sedaya kewan panitia sedaya warga ingkang sampun rawuh dadi kalengan punika. Adicara salajengipun inggih menika samangke Sugeng Budaya badhe ngaturi tari titian kudus kawan. Ugi samangke wonten guyon maton dalah campur sari rancak mangayu bagyo suka parisuka atur palipur dumateng sukane manah para warga RT 3 RW setunggal. Dening para rawuh kakung semono prinun kepareng kula dherekaken lekan kanthi mardu madhengan kali nampi amarsani polah kridanipun Sugeng Budaya titiari kalenggan pargian punika. Dening gedeng kasemanggaken para pradonga ingkang sampun semadya papan pargan semenika semonggo.
ketemu pisan ning ati
Thank you.